Iku dekne muni lakon sing tak lakoni iki jerene dekne, ya kan? Ono WA-ne iku. Anu. Apa yang dikatakan Pak Jito itu apa yang dikatakan Kang Jito itu seperti yang didhawuhkan mbah saya. Jadi enggak semua orang bisa melakukan ini dan lain sebagainya. Ini seperti kitab sastra Jendro Hayuningrat. Tak balas ini, Mas sampean niku nek muji kok glani. Aku lho ora. Iki kok kaya-kaya arahe iki nang nggone apa? Nuntut kejujuran. Nuntut kejujuran, nuntut kejujuran, nuntut kejujuran. Tahapan kaya ngene iki apa sing dadekno tatanane lakukan podo-podo anu, ya podo-podo bingung, iya. Yeah. Nah, tahapan demi tahapan, dulur-dulur podo didhawuhi seperti iku. Nah, akhirnya aku nyimpulno ngene Mas ya. Dulur-dulur iki berarti sakeh. Iki wingi ono meneh dulur teko Jombang. Iku dekne muni lakon sing tak lakoni iki jerene dekne, ya kan? Ono WA-ne iku. Anu. Apa yang dikatakan Pak Jito itu apa yang dikatakan Kang Jito itu seperti yang didhawuhkan mbah saya. Jadi enggak semua orang bisa melakukan ini dan lain sebagainya. Ini seperti kitab sastra Jendro Hayuningrat. Tak balas ini, Mas sampean niku nek muji kok glani. Aku lho ora duwe kitab blas. Aku to ora duwe buku-buku ngono kuwi. Tapi aku iki kur ngomong apa sing dikuasakno karo sing mbok kuwasa. Jadi aku dhewe gak ngerti Mas kebenaran kabeh iku piye menurut dulur-dulur. Enggak Pak Jito. Memang saya salut. Jadi apa yang disampaikan Pak Jito itu banyak yang menuju kebaikan, tujuannya untuk kejujuran dan lain sebagainya. Ya wis kabeh iki dulur-dulur sing seperti itu. Jadi dulur teko Taiwan wingi juga omong mulai bulan 7 iku dekne wis nglakoni poso menemukan kedamaian, menemukan ketentraman. Sing nok Sarawak Malaysia wingi jam 1 gak salah ngebel iku Mas Subangi iku. Nek sing Taiwan Mbak Lastri iku. Mas Subangi iku muni, kula niki pun pegel padus ngriko-ngriko tapi dereng enten kedamaian. Tapi kula angsal kengene jenengan iki nglampahi jenengan iki tanpa izin jenengan, tapi kula pun saged ngrasakne kedamaian, ngrasakne kesehatan, ngrasakne. Wingi ana teko Prancis, tapi ya TKI teko Prancis. Iku juga mengatakan podo. Apa sejatine kabeh iki aku dhewe gak iso jelasno secara spesifiknya, tapi dulur-dulur podo ngrasakno piye ngono ya. Tapi saat ini disampaikan ke publik begitu, apa kira-kira motivasi utamanya Pak Jito apa? Jadi gini, jangan-jangan orang kan, waduh, keminter pengen diakoni sombong iki. Nah, menanggapi itu bagaimana kira-kira? Yo soal sombong itu kan nek bagiku ora ya. Nek bagiku ora. Ini kan bicara kejujuran. Bicara kejujuran. Ya. Jadi memang apa yo hak pribadi lah, hak masing-masing lah ya. Cuman aku iki ngomongno iki tujuanku apa ngene? Berarti dulur-dulur Indonesia khususnya, ya kan? Iki berarti isih akeh sing budayana poso, isih akeh sing nglakoni kejujuran sehingga ya dia bisa iku Mas ya. Jadi termotivasi kan? Iya. Jadi sesuatu kejadian itu tidak mungkin kalau tidak ada pendorong, ya kan? Sedangkan aku dewe nggak turut bangga lah ya. Turut bangga. Sedangkan aku dewe nggak menyombongkan, mergo aku tanpa dikuasakno karo semua poso lah iso apa kok. Dan Pak Jito kan ya nggak tahu apa-apa, entah itu benar apa enggak gitu kan. Nah, makanya kan kabeh tak balekno nggone diri pribadi masing-masing. Betul. Terus gitu memang Mas Jito. Makanya aku iki ora opo-opo, ya ora sapa-sapa. Mergo isoku tanpa dikuwasa aku uga ana, mergo anane aku dikuasani karo sing maha hawutuhe swara iku. Menariknya tadi ketika Pak Jito bilang dikembalikan kepada pribadinya masing-masing gitu kan ya. Sama Pak Jito. Jadi cerita-cerita yang jenengan sampaikan saya sepenuhnya memang benar-benar
melihat hal itu banyak terjadi mulai 2006. Saya itu punya mbah lah ya, saya bilang di Jombang Pak Sito. 2006 sampai sekarang itu kan sudah hampir 14 tahun begitu kan ya. Kisah-kisah yang dialami teman-teman, dulur-dulurnya Pak Sito terhadap mbah itu sama persis. Jadi banyak memang yang begitu. Bahkan banyak pejabat pengen ketemu dia aja nggak mau. Sampai begitu. Jadi memang ya nggak tahu kok bisa begitu ya. Kadang artinya cerita, oh iya ini tertarik kayak Mbah gitu yang saya dengar pertama kali gitu. Jadi memang pelaku spiritual itu banyak hal yang tidak kita sangka-sangka gitu loh maksudnya. Ate gak percaya aku ya ngono gitu kan ya. Ya. Makanya aku salut karo dulur-dulur spiritual kuwabe iki tujuannya apa? Tujuannya kanggo apa ya ndadekno dulur-dulur kita iki Indonesia khususnya ya kan NKRI iki Nuswantara iki iso ngadeg ndedeg njejekno kayangane wujud utuhe menungso luhur-luhure budi pekerti iki mau. Aku iki ngene Mas ya. Wong aku iki orang ngerti apa-apa, ya ora ngerti sapa-sapa, tapi kabeh iki tumeka kahanan. Artinya ngene. Aku iki nganggo cara urip sak laku-laku, urip sak titah-titahku, sak swara-swarane urip iki muk perjalananku nglakoni sak ora-orane apa to sing tak arani urip kudu tumeka jujur. Lamun to aku biyen akeh kesalahan-kesalahan sing wis tak liwati, ing kono aku ora pengen kesalahan iku terulang dan terulang. Lamun to kabeh ucapan-ucapanku akeh sing urung disembadani, aku sadar mergo aku isih akeh kekurangan. Ya kan? Nanging ing kono tahapan demi tahapan aku mulai sampean teko pertama kali tanggal di ya mulai tanggal berapa? Tanggal 9 ulan 6 ya 2020 ing kono aku iki kaget ya. Apa sing ndadekno kuasane sing mau kuasa iku nekakno sampean rene tanpa ono kuasane nggak ono apa-apa ya kan. Nah seiring waktu berjalan aku dikenal karo dulur-dulur sesuai karo penyuwunanku. Aku pengen duwe dulur teko jagat etan, jagat kidul, jagat kulon, jagat lor kabeh kempuk ya, kabeh tempuk, kabeh kempuk nok kene supaya kabeh iki iso ketemu karo aku. Pamujiku dhek biyen ngono ya. Ya mbuh lantaran iki salah sijine teko sampean jembatan utamane iki iso dulur-dulur padha kenal. Nah, tahapan demi tahapan aku gak ngerti Mas ya. Pisanan iki sing teko iki Mas. Mbak Titi teko penanggungan. Ya, Mbak Titi iki ngeterno iki. Terus seiring waktu berjalan aku juga didhawuhi dan banyak sekali dawuh-dawuh sing tak sampaikan ya kan, dawuh sing tak terima terus tak sampaikan iku pun urung disembadani ya kan? Tapi aku sadar mergo aku isih akeh kekurangane dadi kudu nebus meneh. Makanya aku nglakoni dawuh poso meneh iki mau aku kudu buka. Berarti aku isih kurang iki berarti san. Umpama wong mlaku ngono aku apa ngene sangune kurang lah gapane. Iki kudu nambah. Nah, makane aku nyambung winginane mari 2020 iku didhawuhi poso meneh 3 tahun bareng Nur Razia. Ya wis aku siap mergo kabeh kudu tak tatakno, kudu tak lakoni seperti iku. Apa maksudnya kabeh iki? Aku mikirku ki yo ngene. Apa to kabeh iki kudu ana tahapane, ana rangkeane, ana critane piye, aku sek urung paham. Nah kono aku ditekani karo sedulur-sedulur, ya matur suwun kabeh dulur-dulurku tanpa pembeda sing berpartisipasi memberikan pikiran utawa material utawa semangat utawa motivasi, kritik segala macam. Aku sangat bangga Mas Indra ya. Karena enenge dulur-dulur iki aku iso berbenah. Iya. Mulai teko sing gledek dadi sak ora-orane iso ngurang